Ya udah, ngapa enggak? Aku kan isi dulu dagangan kok tambah entek. Oh iya ya, apa langsung ya? Kosong blong. Apa sampeanku sesuk? Iki lho Mbak Indah, toto-toto dagangan Mbak Indah. Tak delok-delok teko kene ku lho ya dagangane kok tambah koyo entek ngono. Kayak Lah iya, Mbak Tuti, Mbak Indah. Dagangan iki lho, padahal wis tak joki terus. Ya, tak tambahi, tak modali, tak pepeki dodolan iki kok suwi-suwi tambah titik. Aku dhewe heran. Kok iso ngono lho. Nah, Ya apa sampean niku? kan lah ngitungi ya apa dodolan iki. Pokoke wis tak modali nyok, Nak. Toto niki gawe kulaan, gawe dodolan pepokono dodolan niku. Lho entuk pirang dino tak cek barange entek kabeh. Lah duwe Sarek ono. titik. Duweke gak ono. Iki sing nyekel anake Ya sampean sing apa? wis rabi ku mau ta? Iya, anakku sing wis rabi iku tak pasrahi dodolan niku Makane Jokon. sampean wingi katene ampra mingkup nang aku. Bukan ngejak mingkuban ta. Iya. Ngono. Ngono katanya Saiki jeneng lho. ku sampean. Saiki lho Mbak Indah, Mbak Tuti ya. Dagangan ki tak pepek-pepeki. Lah apa kok entek-entek sampai gak iso kulaan maneh. Ya, Aku nek gak takono, kepeneng mingkup ya apa. Iku jebule duwe Ya apa? Terus mantune pengen ku nyambut gaene ya apa? Jarene wis tak seke kono lho, tak duweke wis tak ringkes anu ngono-ngono. Tapi ku duweke gak ono. Mosok ngene iki terus ya apa? Aku lek gak golek utangan nang minggup terusan, Mbak. Gawe kulaan ngene iki ya Nek sampean ku apa. nyelet jenengku ya. Terus nyaure ya apa? Iso wis tak lagi aku njaluk tulung Mbak Indah, Mbak Tuti. Jenenge sampean ta sampean tak gelok mingkup. Lah iya, blongo dodolan Lah iya wong dodolan iki lho wis akeh, wingi ku kulaan akeh lha apa kok karek titik gak ono duweke nang endi lah gak boleh sampe nek mak dodol payu apa ditulis ngono wae. digawe pembukuan ngono Iya, bek ya. Iya, jero. Apa iya bek wong loro ya anakku bek mantuku iku bek sing anu yang ngentek-ngentekno. Wah, masa Sampai apa ero. Wong gak tau mangan ndok omah senengane mangan tuku tok. Walah, lah kan gak tau gitu kok nang ngono. Gak dipangan dhewe. Anakku sing situk iku ya apa Kok tak padha. melut ya? Bek mantune iku padha kaya wis kaya urip iku. Karone wong tuwek soro ngene golek Aku dhuwit. sepurane yo gak iso nyeleno jeneng aku. Iya, kok wedine gak iso nyaur ya apa. Alah Wis ya. Ayo wis Mau jadi jagakno sampean nyele Lah terus ya dhewe ae daganganku. Iya wis anake dhewe ben Oh alah rek gak kena disambati rek koncoku Mbak Indah Mbak Tuti.